Terus saderengipun lah niki cakrik busana Surakarta hadiningrat. Jinising busana kakung gagrag Surakarta. Menika wonten atela. Atela menika kados beskap ngeten iki namung benikipun wonten tengah. Menika ingkang dipun wastani atela. Nggih. Atela. Saged dipun catet napa mangke dipun kopi nggih saged. Atela. Atela menika wonten kula gadah conto nika. Oh nggih, nggih. Lah, menika atela. Wujudipun ngeten. Menawi gagrag Surakarta, atela gagrag Surakarta menika wonten napa menika jenenge? Kerowak. Kerowak V kualik ngeten lho. Mangke menawi praktek kula ajeng ngagem busana gagrag Surakarta lan ngagem busana gagrag Ngayogyakarta. Menika atela. Menawi gagrag Ngayogyakarta sami-sami atela lho nggih. Sami-sami atela. Menika atela gagrag Ngayogyakarta. Sami. Menika. Bentenipun menapa? Bentenipun wonten ing Kerowokan Tengah. Menika menawi gagrag Surakarta epekipun timanganipun menika ketingal. Dados menawi ngagem menika menawi gagrag atela menika gagrag Surakarta timanganipun ketingal. Wonten mriki nggih. Menawi ngagem gagrag Ngayogyakarta menika mboten ketingal awit ketutup menika. Ketutup napa ngantos ngandhap menika. Oh nggih, monggo. Lah menawi panjenengan kok kepengin ndandoske gagrag Surakarta kalian gagrag Ngayogyakarta menika saged. Wonten rahasianipun. Kinten-kinten kepengin ngertos rahasianipun? Lho, ditekuk. Ditekuk. Niki gadahan kula. Kula menika menawi ngepasi kok gagrag Ngayogyakarta nggih kula kancingke dugi ngandhap. Nanging menawi kula menika kok ngagem gagrag ngangge gagrag Surakarta, kula tekuk tak apusi bloko. Lho ngeten. Niki kangge ngirit. Sinten saya sanjang ngirit biaya wau. Leres. Oke. Leres lah niki pun dados Surakarta. Loh. Tak apusi neng duwite dobel. Kula ndandoske siji neng saged kagem Surakarta nggih saged kagem Ngayogyakarta. Ngaten nika atela. Nah sewu. Ingkang angka kalih
Sikepan. Kinten-kinten ingkang rawuh menika wonten ingkang usia ketoke kok menangi kabeh. Emut antangin JRG wes bablas sangine. Emut nggih. Sikepan menika gambaripun ngeten nika. Duk rikala suwau kakang kula Mas Basuki dagelan saking Surakarta kados nggih niku. Nggih. Niku saking Boyolali Mas Basuki menika. Wonten ing iklan antangin JRG. Antangin JRG menika ngagem busana menika. Ngantos-ngantos para perias, para pranata cara cucuk lampah niku mastani ngeten niku hewes. Lho nggih nika. Dados duk rikala sewonten niku mboten wonten kok busana niki sikepan niku mboten wonten. Nganggo apa iku? Bapake nganggo apa besane? Hewes. Lho ngoten. Lho niku saestu. Niku wiwit taun kinten-kinten hewes niku nggih antawisipun taun 1997 lah. 97. Nek saderengipun niku nggih sikepan. Ngagem sikepan ngono. Sak sampunipun Mas Basuki niku iklan antangin JRG kok ngagem ngoten niku gara-gara wis bablas angine niku menika dipun wastani hewes. Ngaten niku sikepan. Ingkang angka 3 inggih niki contonipun. Lho niki kewau kok ora ana putih-putih nggih. Nang niki anu nggih wonten rompine tengah mangke. Nek komplite ngoten. Awit kula wau ndek enjing niku wonten kecelakaan gedhik dados kula niku negor gedang, lho kula kok niki kok kejengkluk. Nggih. Dados ingkang nata kala wau napa sisihane kula. Niki mestinipun wonten wonten rompinipun tengah ngoten nika. Nggih, nika bewes. Niki kula manata cara pisanan niki, Pak. Mulane sehalit. Sehalit ngoten. Nggih. Wes. Lajeng ingkang angka 3 busana ingkang dipun wastani beskap. Nggih. Beskap. Beskap menika nggih. Ngaten menika. Pakemipun, benekipun mboten ngaten. Ingkang pakem kados ngoten nika. Nggih. Ingkang pakem benekipun biru nggih biru. Ungu nggih ungu. Ngagem benik ceplokan ngeten nika. Nanging menawi ngagem benik ceplokan biasanipun cepet jebol. Nah nika rumiyin nggih ceplokan ning jebol terus kula gantos ngeten nika. Menika beskap. Mbok menawi panjenengan pesenipun beskap nggih. Beskap. Contonipun kados kagungane panjenengan. Nggih, mangke kula ajeng nderek sampun wonten ingkang ditampi. Oh, cobi. Niki pesenane jenengan. Lho dereng dados panata cara wae beskape ngenten niki.
Lho iki yo ngalah-ngalahi panatacara sing tenanan niki. Lho nggih saestu. Niki ngagem beskap ingkang ngaten niki biasane sing sampun monggo nggih. Sing wis juara lho niki. Niki nggih isen. Niki saya niki. Pesen saking pundi? Oh saking Permadani. Oh. Saya niki saestu. Panjenengan pados wonten ing Klewer, wonten ing Kudus, wonten ing serupa tapi tak sama. Nah niki kadose saking saking pengrajin sing sing saestu. Titikanipun ingkang alus nggih menika sepisan. Benik sing niki mboten sembarang benik napa mboten sembarang beskap niku benikipun ngeten niki ingkang inggil. Alhamdulillah kula ngagem ngoten niku sedaya. Neng sak sampunipun kula payu. Lho jenengan dereng payu wis ngagem ngeten. Aja ngalang-alahi wong ande. Nggih saestu niki. Dalem. Oh ngoten nggih Mbak. Niki king Permadani. Oh. Nggih saestu sae nika. Lah titikanipun ngoten nika. Benik niki panjenengan pados teng Kudus. Mpun nah. Beskape pundi? Oh. Nggih. Beskap ngeten niki saestu sae. Terus niki isinipun nggih alus. Nggih. Lajeng potonganipun menawi potongan saking pati niku biasanipun sak niku nggih klentu. Niki pati sing damel penjahit pati mpun kula aturi conto nggih tetep niki nggih rada lurus ngeten niki benten kalian Solo rada menceng nika dados banyak ciri menawi panjenengan sampun pirsa banyak ciri yang membedakan banyak ciri lajeng wonten ing krah nggih krah menika panjenengan mangke cobi dipun agem mangke rak ngadeg ngeten ngadeg nah menawi dipun ngetenake napa mboten diagem ketinggal mboten rapi ning nek diagem rapi niku damelan Solo mangke nanti kita buktikan bersama-sama saat praktek nggih niki ingkang pati niku Solo niki dereng ngertos kula niki mbek menawi kok king daerah mriki Solo pati Solo oh nggih nek ningali ngene iki Solo nggih sampun Bu nggih mangke kula selak mboten konsentrasi nek jenengan teng mriku maksudnya lenggah mriko tekan pundi yo Solo nggih kenging napa kula niku rada payu babakan basa kula nul babakan napa nembang rada nek nembang nek basa kula nul nggih payune kula niku gara-gara seneng gojek kalian mboten
bojoku mau nuti-uti. Mboten aman. Soale sisihane kula nggih perias. Mboten napa. Nika nggih Mbak Yu. Nika Mbak Yu. Nggih, asli saking Ngagel. Nika putranipun Pak D. Nggih, nika nggih perias. Ampun. Dados kenging napa kok ya payu gara-gara nggih ngenten iki Gojek. Lajeng busana sradi kula perdi. Lho niku lagi ngadeg ngenten iki busananipun kok komplit, blangkonipun ya apik. Ngoten niku wis basa niku kula campur bahasa Indonesia, kula campur barang dengah wis ora ketok. Neng jenengan ampun anut kula. Nggih, ampun anut kula. Sesereman ingkang dipun tampi saking mriki kedahipun dipun cakaken kanthi sae ngaten. Beskap kados ngaten nggih. Lah. Oh nggih. Wonten ngene anu napa le jenenge le Mas? Ah nggih. Oh nggih. Nyamping menika rak parang nggih. Parang. Lah Solo Wiru Solo sampun anu nggih, sampun pikantuk seserepan ing bab wiru. Sampun. Saking Butati bab putri, bab kakung dereng. Nggih, sekedap. Kenging napa kula kok mriko piyambak mboten kula nyuwun tulung. Ya ben istirahat jdelok. Menika nyamping Solo, nggih. Nyamping Solo. Wiru Solo menika mboten dipun ketingalaken tumpalipun. Nggih. Menika ingkang kula nggih Jogja. Menika kula ketingalaken tumpalipun. Menawi Solo mboten dipun ketingalaken, nggih, mboten wonten cleretipun ngaten nggih. Lah, ngaten iki. Cetha nggih saking mriki nggih. Mboten wonten tumpale nggih. Lah, arahipun menawi panjenengan ngagem napa menika parang lereng menika ngaten. Niki jenenge menengen apa mengiwa? Nggih kados kula ngenten iki lho. Miki terus munggah. Kula niku sing kula ketarani angger niki terus munggah ngaten iki nggih anu. Jogja nggih mekaten, Solo nggih mekaten. Neng benten kalian putri mangke. Menawi kakung sami-sami lerengipun ngeten. Jadi sing ngiri mengandap ngeten. Nggih, cetha nggih. Kados ngeten iki nggih. Dados kathah panatacara sing sampun laris nggih wonten. Ngoten niku kuwalik. Wonten niku. Wonten kuwalik ngeten. Niku ampun dipun loroi. Soalnya nek diloroi malah kowe iku bergata ping pira ngoten mangke. Mun diagem mawon piyambak. Nek saged dielengke nggih dielengke nek mboten nggih mboten. Ngoten mawon. Nggih ngenten iki. Lah, wonten ingkang kuwalik nggih wonten. Tegesipun kuwalik napa?
Sing pas wiru niku mujur ngeten. Sing pas nyamping teng mriki niku mujur ngeten. Nah. Piye ya? Pokoke wirune niku pas ngeten. Mboten. Nek mboten lurus niki lah nggih mboten lurus cuma sampun searah. Arahe niku sing niki mboten mriki, neng mriki. Lah niki mriki. Lho niku kathah menawi panjenengan tumbas tenggene peken, kliwon utawi klewer niku nek pun dados niku biasane ngoten. Nek pun dados. Neng biasane nek regine niku radi inggil niku pun mboten ngoten. Duka pripun? Saestu niku kata-katae ngoten kualik. Kata-kataipun. Nggih. Lah menika bab nyamping. Menawi Garuda menawi panjenengan ngagem ingkang Garuda panjenengan nyampingipun sampun dugi. Cobi. Nyampingipun napa? Oh, wahyu tumurun menika. Menawi wahyu tumurun. Napane Mas? Kok manuke to? Nggih, Garudanipun nggih. Manuke leres. Niku madhepe kedah ngeten. Niki madhep mendhuwur. Napa? Oh. Wono manuke ngadeg. Aku kok malah kudu guyu. Mboten manuke nggih. Garudane ngadeg ngoten nggih. Oh, manuke ngadeg lho. Garudane ngeten iki, mendhuwur. Nggih, mendhuwur ngeten nggih. Dados menawi dipun walik ngeten iki mangke klentu. Ampun ngantos ngeten nggih. Dados santri-santri sakmenika niku pun mulai saged mbedakaken ngeten iki. Kula niku wingi niku tenggene kajen ziarah tenggene Mbah Mutamakin. Wonten kancane sing kualik, Garudam kualik, sarungem kualik. Mboten kok niki pun sing Jawi lho niki sing jero sing jero mboten sing jero niku kan rada nek sing bathik mboten tembus niku sing jero rada putih ngoten nggih. Mboten niki sing jero niki lho putih ngoten. Ora ngono sing bener iku lho ikune. Apane jenenge gambare niku lho. Oh, jebul-jebul sakniki nu santri-santri do pinter. Lho, berarti santri-santri kajen ya ngerti nek gambar ngeten iki sing bener malik ngeten lho. Jenengan sing permadani bergodot 3 kalih ampun ngantos klentu. Nggih, ampun mantos kuwalik. Ngaten. Wahyu tumurun menika. Nggih. Lajeng takwa cara riyen takwa menika ageman kagem sadanipun menika calon manten menika badhe nyantri menika midodareni saderengipun ijab menika dalunipun wonten midodareni saderengipun niku nyantri niku ngangsu kawruh kalian calon mara sepuh nyantri dados mangke nyantrik nggih dados calon mara sepuh mangke badhe ngaturaken napa maringi caturweda nggih caturweda menika caturweda nggih oh nggih caturweda. Nah, ya ngeten iki
Ya ngeten iki. Kula niku nek babakan basa, kula ampun matur wau. Lah catur weda ya catur weda. Lho gara-gara ngoten niku kula ndek ben maca ya angger catur weda. Weda ingkang leres. Nggih. Dados takwa menika menawi kala rumiyin menika santri-santri ngagem baju takwa ngoten nggih. Itu berawal dari sini. Berawal dari napa menika? Ageman menika takwa. Takwa ya. Lajeng Langen Harjan. Langen Harjan menika gagrag Surakarta ananging rompinipun wonten dasi kubunipun. Nggih, Mangkunegaran nggih, Pak? Nggih. Mangkunegaran. Dados menika beskapipun kados jas ngaten. Neng kula mboten beto. Nggih, rumiyin niku kula nate gadah ndek tahun pinten nggih? Tahun 93 mbok menawi. Saknika mboten anu. Mun kula tilar teng kene mriku teng kene Alas Dawa, kula asli Alas Dawa mriku. Neng nggo duka sih krumatan duka mboten. Kula menawi cocok lampah niku ngagem ngeten iki. Nggih. Cocok lampah ngagem ngoten. Neng rumiyin kula dereng saged cocok lampah rumiyin niku mboten wonten rok-rokan. Kula mboten saged nganggo rok lho nggih. Nggih, rumiyin ngeten iki kula nek cocok lampah. Nggih. Nika Langen Harjan. Lajeng menika ageman landung. Landung menika kados beskap, kados atela nanging boten wonten krowokanipun. Soadanipun dipun agem napa menika siraman. Midodarani menika ngagem ageman kados mekaten. Nyampingipun cakar. Nggih, nyampingipun cakar. Menawi agemanipun nginggil inggih kados mekaten menika. Fotonipun kados mekaten. Menika ragamipun busana Surakarta. Menika landung. Ingkang diwonten panahipun menika landung. Lajeng menika napa? Ingkang angka kalih saking pundi nika kilen napa kidul? Kilen nggih. Napa menika? Napa? Atela. Lajeng ingkang angka 3 ingkang cemeng menika? Ingkang angka sekawan? Landung. Nggih. Landung wonten ingkang nika sikepan. Lajeng sikepan beskap atela nggih sami. Rasukan contan kangge lare ingkang dereng supit. Nah, menika contan menika bentenipun cotang menika bentenipun wonten nyamping utawi jarit. Jaritipun nyincing nggih leres. Rodok nyincing. Dados menawi kula rumiyin nek sunat niku mboten ngagem ngoten ning sarung sing dereng dijahit ngeten lho. Terus wonten alatipun ning menawi cara Solo ngeten iki. Niki mun aman niki cara Mas sinten wau garudane aman niki nek iki anu. Aman ora patek keserempet-serempet. Nggih. Lajeng Langen Harjan sarem-sami kados wau. Lah, sak menika busana kakung Ngayogyakarta Hadiningrat. Menika sami atela kados kala wau ingkang sampun kula aturaken, nggih. Atela bentenipun Solo kalian Jogja napa? Sami-sami atela. Menawi Kerawak, menawi Jogja
Mboten krowak. Ketoke ora usah diuji apik kabeh niki. Sae niki. Lantip. Sae napa sae? Ya sae, nggih. Lajeng Atela sampun. Atela ing pisuanan nyantri ya kados kala wau. Saged ugi kagem nyantri, nggih. Biasane pethak ngaten iki. Lajeng beskap kados kala wau. Mboten Jogja menika. Nggih, surjan. Surjan menika wonten ingkang surjan kembang, surjan lurik. Contonipun surjan kembang menika kados ingkang dipun agem Mbah Nuh. Nggih, menika surjan kembang. Menawi surjan lurik menika kados mekaten. Menika sampun kula modifikasi menawi kula menika napa niki? Pundak niku napa? Lali aku basane pundak niku. Napa pundak? Napa? Napa? Pamidangan. Hantraju. Wah. Pamidangan. Dados pundak kula niku rada ngklerek. Menawi kula ngagem surjan ingkang boten wonten jahitanipun wonten mriki, niku nggih ketok ngeten ngoten. Nah, mila menika kula modifikasi kula dandoske melih wonten jahitan wonten mriki. Aslinipun mboten wonten. Nah, nika wonten jahitanipun mboten Mas? Mas sinten menika? Wonten jahitanipun mboten? Mboten wonten mriki. Mriki. Ayo. Mboten napa-napa mriki. Nggih, sae niku. Niki sing asli nggih. Sing asli nggih. Mas sinten asmane? Mas Pras mriki. Nah. Mriki. Madhep mriko. Oh niki sampun wonten sampun wonten kados niki. Janjanipun menika mboten wonten jahitanipun. Lurus los. Utawi wonten ning dugi mriki. Niki termasuk sampun pakem namung menika kula rubah wonten ing pas pundak. Nah, pakemipun ngaten niki, mboten pas pundak. Nggih. Cetha nggih. Dados sing asli ngaten niki, sing asli. Teng mriki. Neng kula angkat dugi mriki. Ngeten. Ben munggah ngoten. Asline ngaten niki. Sampun matur nuwun. Nggih. Asli kok saumpami panjenengan mboten ngagem sing rada cingkrang, mbok menawi panjenengan dugi sementen niku mangke. Anune jahitanipun. Awit niku seradi cingkrang dados rada munggah. Nggih, ning sing niku sing asli. Nggih. Sing leres sing niku. Ngoten nggih. Nek sing niki pun mboten asli, wis tak unggahke. Ngoten. Nggih, nika jenis lurik ngoten nggih. Surjan Destar Sunan Kalijaga. Surjanipun lurik, destaripun menika Sunan Kalijaga. Wah, destaripun kok mboten anu kula. Kula wonten, mboten niku ingkang kula potong kangge napa menika? Kangge kasepuhan. Nanging menika anu Mbah, kula potong terus mangke kula terapke melih. Dados kados mriki niki kados senopaten nggih. Wingkingipun niku kados senopaten. Mrikine mboten inggil menawi anu model Sunan Kalijaga menika. Menawi panjenengan pesen wonten Jogja model Sunan Kalijaga ngoten niku sampun medal ngeten iki. Nah,
Menawi panjenengan kok napa hobi plesir teng makam-makam. Nah niku biasanipun seragamipun ngeten. Nah niku niki mboten inggil namung pol dipolke pesek ngeten. Ya. Lah wingkingipun nika dipun kados senopaten. Nggih. Nggih persis ngeten iki. Nika surjan lurik destaripun model Sunan Kalijaga. Jas surjan Antakusuma. Nah niki sami namung menika potonganipun sing mriki sampun dipun modifikasi kados ngaten niki wau. Nggih kados nggen kula niku ning niki dipun ganjel dipun isi kados beskap. Nika nggih. Nika langkung menawi dipun agem langkung gagah. Ngaten. Lajeng Mas. Peprincenipun. Nah niki kados kala wau. Destar menika blangkon, rasukan, stagen lontong. Kamu sampai timang, nyamping. Yuk kita ulangi. Niku sami. Dereng Mas, dereng. Dados nek ajeng ngurutke niku ngoten niku wau. Bahasa sederhananya selop, jarit, udet jeru, udet jaba, sabuk, beskam, bakon, keris. Mun komplit niku kantun bros. Nggih. Lajeng Mas. Busana pranaan wulung nyamping wiru engkol. Lah menika biasanipun kagem kula rumiyin sinau nari niku saksamunipun kula sinau wonten Bangkit, wonten Dwi Pragita, kula sinau wonten Jogja. Wonten Pak Bagong Kusudiharjo. Sinau nari nika seragam kula ngeten iki. Dados ngangge jarik niku bebas badhe napa dipun angkat ngoten nggih bebas awit wiru engkol nika nek niki mboten saged niki wirunipun wiru biasa. Dados wiru engkol nika kangge jangkan ngoten nggih bebas ombo sekeca. Lajeng peranaan menika kados ngeten nika neng boten wonten benikipun, wontene seleregan dugi sementen nika ingkang dipun wastani peranaan, busana peranaan. Dados dugi mriki niku seleregan sret ngaten. Ngagemipun kados kaos. Sasampunipun dipun agem lajeng dipun selerege menginggil. Menawi sampun dipun agem persis kados menika surjan lurik. Nggih lurik. Menawi peranaan niku kathahipun panjen lurik wonten ingkang biru kados ngoten nika, kathah-kathahipun briyu ngoten niki. Menawi panjenengan sampun nate napa ziarah teng mboten Imogiri Sultan Agung sinten ingkang nate. Lah menawi panjenengan badhe minggah wonten makamipun Sultan Agung menika panjenengan diharuskan nek diwajibkan mangke wajib kaya fardu mboten nggih, diharuskan memakai busana ngeten iki, ngagem busana ngeten iki.
pranaan wulung. Nggih, wulung niku ya cemeng jane, nek wulung niku sing cemeng niki biru niki, nggih. Kata-katapun teng mriku biru. Menawi badhe sowan. Dados menawi panjenengan dugi pundi wau Imogiri badhe ziarah wonten ing makamipun Sultan Agung, busananipun busana pranaan ngaten nika. Dados nggih kula rumiyin nate ndereke kiai. Wah, Mbah Yai kula nggih diagemi ngaten niki. Nggih, diagemi napa? Pranaan ngaten niki. Menawi sampun dipun agem kados ngaten nika. Ning benten benikipun awit mboten ngagem benik nanging ngangge resleting nggih sleregan leres. Ngaten. Lajeng Beskap Sorjan sampun. Sekedap. Menika nyamping gagrak Ngayogyakarta nggih. Nyamping gagrak Ngayogyakarta wirunipun menika ngagem niki, petak-petak napa jenenge wau? Tumpal. Ngagem tumpal. Mboten dipun lebetaken. Nggih. Mboten dipun lebetaken. Lajeng Mas. Lah, menika destar utawi blangkon cekok mondol kuncung. Iki kula wonten contonipun. Nah. Cekok mondol menika ngaten. Menika dipun agem abdi dalem nggih Mbah nggih. Abdi dalem Raden Tumenggung mengandap. Oh nggih. Nek KRT sampun mboten niki nggih. Oh nggih. Niki contonipun kula rumiyin nembe RT. Pisanan kula dipun paringi napa? Nama Raden Tumenggung niki blangkon kula ing nalika semonten. Enten cekok mondol. Raden Tumenggung sak mengandap. Menangke menginggil sampun benten malih. Ngaten. Lajeng Mas destar jrebeh Perbawan Solo. Perbawan menika kados niki. Perbawan. Menawi kesatrian bentenipun wonten mriki. Perbawan ngeten. Nika Perbawan. Sami Perbawan sedaya. Oh nggih, dados nika Perbawan. Menawi kesatrian menika bentenipun paham nggih? Mriki lurus segitiga niki kesatrian. Menawi Perbawan bentenipun niki. Perbawan kesatrian. Ngaten nggih. Lajeng kesatrian nika kesatrian neng boten dipun ketinggalaken wingkingipun menika ingkang kesatrian wingkingipun kados mekaten hampir sama namung Perbawan menika nikine seradi nginggil rada nginggil. Lah menawi benjang panjenengan kok badhe pesen blangkon nggih wonten rahasianipun melih. Mangke tak kandhani kula niku taun 98 ngantos niki gadah blangkon sing tesih sae. Niki niku nembe ning pun ngeten. 98 ngantos niki taksih sae. Rahasiane iki nek ora bola ora tak kandhani. Nggih. Nikine niku dipun paringi mika. Dados niku benjang niku cepet lengkuk-lengkuk kados niki. Nggih. Luweh-luweh menawi Perbawan. Perbawan niku ora rada inggil nggih.
rada inggil menawi niki mboten dipun paringi mika sing kagem jilbab niku lho. Nah, niku pesen mawon kalian tukang blangkonipun. Tukang blangkon tengene Jogja niku Solo menika kathah Abi Mulya nggih sae. Lajeng Pak Ratman nggih sae, langkung sae. Neng biasane Pak Ratman niku 400 ke atas tunggal ngoten niku. Pak Ratman. Kelana Jaya nggih sae. Nggih. Awit kula niku apal ngoten niku biasane niku saderengipun wonten online biasane sing dititipi blangkon niku kula sok riwariwi teng Solo niku kula. Dados milih sing apik sing ndi, milih sing rodok mede sing ndi ngoten. Nggih menawi wonten Jogja Cokro Suharto niku sae. Nggih, Cokro Suharto. Lajeng nek tempen niku kula piyambak dereng dereng niku nggih sok hiburan-hiburan ngoten nggih. Wonten wonten. Lajeng Mas Destar Mangku Negaran niku wingkingipun ingkang mbentenaken wingkingipun kalian ngajengipun seradi inggil. Oh nggih. Kok ora krasa ya? Rumah saku lagi setengah loro. Jebul-jebul kok meh asar nggih niki. Oh nggih. Siap. Nggih, Destar Mangkunegaran. Mangkunegaran ngaten niku Destar Kaneman Jogja. Kaneman menika kados ingkang kula nggih. Nika Kaneman. Menawi kasepuhan menika nikine mengandhap rada ngene. Sayang contoh kula niku disuwun Mas Panatacara. Oh nggih. Mas Sis. Nika contoh malah disuwun niku. Lah nika. Ngeten. Nah, modelipun ngeten. Menika ingkang kasepuhan. Dados rada renggang. Menawi Kaneman ngeten nika. Nika Kaneman. Kados nggih. Sami-sami kados kupu namung nikine rapet menawi kasepuhan rada renggang ngeten. Nah, ngeten. Menawi dipun agem menawi kasepuhan menika sak ngandhapipun talingan ngeten. Nggih, kados senopaten leres. Nggih, menika. Lajeng senopaten. Menika senopaten. Kados napa? Kasepuhan. Lajeng Destar Senopaten. Sami Mas. Sabuk utawi lontong kala wau nika ingkang dipun wastani lontong. Lontong menika diagem saksamunipun ngagem stagen. Ngaten. Lajeng mangke praktekipun mangke saksamunipun istirahat nggih. Epek menika epek. Lunglungan menika motif lunglungan. Lung niku napa? Lung niku napa? Godhong tela, kados godhong tela ten. Nah, niku lunglungan. Nggih. Timang lerep menika. Timang menika niki sing ngandhap ingkang inggil lerep menika epek ingkang boten ngagem motif menika lugas, nggih. Epek lugas. Lajeng duwung mestinipun sampun pikantuk. Oh nggih, menika wujudipun benjing Jumat. Oh padunganipun mangke dipun saking
Pak Ahmadi. Nggih. Lajeng joditan nika nggih kados perhiasan di blangkon ngoten nggih. Lajeng neng menawi panatacara mboten ngagem niku. Niki biasane iku manten. Niki kalung ulur. Kalung ulur nika kalung ning panjang nggih. Menika kalung ulur. Singgetan menika ingkang kagem nyingget kados bros. Nggih, lajeng pasren nika benjang mawon nika. Lajeng bros permadani. Nah, menawi panjenengan kok sampun dipun wisuda, mangke nggih brosipun kados mekaten. Menika bros permadani. Teng mriki nggih ngoten, teng Kudus nggih ngoten niki wonten Rembang Blora nggih ngaten menika. Nggih, lajeng panggeminipun bros kalung ulur. Mbon mangke anu mawon praktek mawon. Lajeng sampun nyamping parang ingkang sepisan hiasan Kanjeng. Wonten ing bergoto 3 kalih menika sing penting panjenengan saged mbedakaken Jogja Solo saged ngagem lajeng caranipun melampah. Caranipun melampah, caranipun napa menika lenggah. Lajeng menawi lenggah mangke patrapipun kados pundi, mangke sak samunipun istirahat. Ngaten nggih. Mas. Nggih, sekap semanten. Mangke sak samunipun salat asar mangke saged dipun lajengaken malih. Sekap semanten lan nyuwun pangapunten, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.